Lah carane yuswa panjang niku nek simbah napa? Niku menika sabar demo ngalah makalah anget kali eling lan waspada. Halo sedulur, salam sehat seger waras. Jumpa kembali di kanal SG Story. Hari Minggu siang kemarin saya kedatangan tamu seorang simbah-simbah sepuh yang ke rumah. Beliau ini menjajakan karya lukisan wayang produksi beliau sendiri di rumah dan dijajakan keliling dari desa ke desa dengan berjalan kaki. Simbah ini bernama Mbah Mangun Gimin, berasal dari desa Mlebiran, Playen, Gunung Kidul. Dari rumah saya kira-kira jaraknya 15 kilo. Nah, nggak tahu saya apakah beliau jalan kaki dari rumah atau tadinya menumpang orang sampai di mana kemudian jalan kaki. Yang jelas simbah ini meskipun usianya senja masih tetap produktif untuk berkarya dan mencari nafkah gitu. Simbah ini mengaku usianya lebih dari 90 tahun ya. Seperti apa keseruan pembicaraan dan perbincangan dengan simbah sepuh ini? Silahkan ikuti terus video ini sampai selesai. Sinten? Mangun. Mbah Mangun sinten lengkapipun? Mangun Gimin. Mangun Gimin asli saking Sedayu Bantul. Lajeng riyen tindak dugi pundi? Mlebiran. Tahun pinten riyen? 38. 38. Nggih. Oh, riyen ngasta napa wonten Mlebiran? Menika kula usaha gerabah keramik. Gerabah keramik dipun usaha engkang usahake Bupati Lawas supaya menika damel gerabah kangge nyediani tiang anu kluyuran niku. Zaman riyen, Pak. Oh, ngoten. Damel perusahaan gerabah Gunung Kidul nggih kula. Oh, ngoten. Damel perusahaan gerabah. Nggih. Dados industri gerabah. Nggih. Nek sakniki terus kenten mboten? Nggih, kula nek ketiga. Oh. Usaha kula industri gerabah, kula dipun industri kedutaan besar Prancis wonten Sagan. Nggih. Kula wong tuwa Pak niku. Napa kula sedaya dipun senengi. Nggih. Nggih. Lajeng niki gambar wayang-wayang niki Anu, saking sinten sih, anu? Seneng belajar. Oh, seneng sinau wayang. Nggih, tahun 39. 39, nggih. Di Jepang niku kula di usahane wong Jepang kejawen-jawen penggawe. Niku dateng Jepang. Niki hasilnya dibutuh dateng Jepang. Iya, rumiyin tahun 40 loro. Nggih. Batang puluh lima merdeka. Nggih. Gerak batang puluh walu sama rondo maneh. Nggih. Kosos kuwi Pak Kulo Pak. Nggih. Lah niki putra-putra wonten pundi? Amal bojone Jakarta. Oh, anu nderek. Oh, anu putri? Lanang Pak. Lanang nggih. Pinten putrane jenengan? Lah niki terus jenengan niku muter tindak pundi mawon le nyate niki? Pundi paling ado teng pundi, Pak? Mbah, kula nyebut Mbah nggih. Lah ya sampun. Dugi ngawen. Mboten dayaan. Nitih napa jenengan mriku? Anu, grupak cilik roda loro. Motor. Nunut. Oh, nunut nggih. Oh, ngoten. Kek niki mangke jenengan kundur teng Karangmojo. Oh. Nggih. Kon tambak romo.
mangke wong mangke nite anu nunut-nunut motor ngoten. Pun pinten taun jenengan ngeten iki sejak tahun pinten? Mbah. Lancang pusang Pak, dipun nglukis 40. 40 pun apik pun payu. Oh ngoten. 40 loro pun dikuasai Jepang. Terus niki disade pinten Mbah ngeten iki? Mung nek kula boten ngarani Pak mung sakmampune ngoten. Ngoten. Oh. Kula angsa sing tumbas seneng. Nggih. Oh, ngoten. Lah mboten. Lah nang mangke kangelan niki sing tumbas lagi iki arek di arane pira ngoten niku pripun? Mung dicuci niki kaene niki pun sebikak lima kayak monggo tenagane kalih sate sama gene iki mung sebikak lima kaene iki nggih nek iki sing hatang niku niku Gatot Kanca niku mung sitok niki niku pinten dinten nek nglukis ngoten niku pinten dinten Mbah mung sak dugine sak dugine. Nggih. Lah terus enten dalem jenengane kali sinten? Mbah Wedok. Oh, Mbah Wedok. Yuswa pinten Mbah Wedok? 80. Lah jenengan riyen sinaune ngangge tulisan Jawa niku wonten tulisan Jawa niku, Pak. Kula anu niku kula Jawa tahun 86. Dan niku enten tulisan Latine niku nggih sih Mbah niki sing damel kathah niku sing saben setahun macam niku nyata tulisan Jawa niku kadang ada selembar lah. Oh nyata. Sambung duki Makassar. Oh ngaten. Sambung Bali Jakarta Aceh Getuku Retuku wonten Warung Simbok. Warung Simbok. Gading. Oh Gading. Oh oh sok so, nyata tentang mereka. Apa nggih tenan? Warung niku kayak medun-medun dan mobil aja. Oh. Katuran mundur ngesake ngapun dukan nih kalau yang di medun mundur makanya rasa simbang di jajan makanya niku oh ngatan gue saya niki Mbah anu nih nek sing tulisan Jawa niku pinten mboten ngarani niki bahane pinten niki? Napa? Bahane. Niki nama tolong bolo. Semar. Semar sarungan niku. Nggih, Semar sarungan. Lah sing sampinge mboten sarungan niku. Nggih, lah nek sing nek niki nek Semar anu wayang. Nggih. Oh, niku. Niku. Nggih. Dagang uang kok nggih. Semar uang kan niku. Nggih. Lah niku Semar wayang. Semar wayang. Niki. Anu napa niki? Semar sak pranakane niku wonten Gunung Lawu. Niku burine gambar Gunung Lawu niku. Lah kok milih enten Gunung Lawu niku napa Mbah anune? Enten sejarahe napa niku? Sejarahe anu sami madosi anu darane anu sapa? Sapa rak niku Baladewa teng Gojo Kang Sewu Tawang Mangu niku. Oh, ngoten criyose. Blaso-blaso. Niku dongenge. Nggih. Niki wae. Niki Dewa Ruci wae. Niku Dewa Ruci, nggih. Niku Bima Suci. Niku saya kan. Iki sing gawe wis wong tuwa.
mesake wong tuwa. Mbah la Rin terus sinau napa? Huruf Jawa. Niku sekolah dugi napa Rin? Antum pundi? Nang bapak sing marah. Oh, saking bapak? Nggih, mboten enten nyepang marai Jawa. Oh. Bapak Rin. Oh, bapak Rin anu nyambut damel napa? Bapak isi mbah. Wong namung didongani wonten Kraton Solo. Wonten Kraton Solo. Wonten Kraton Solo dadake siji dipindah teng Blarat nurak Jayanegara. Nggih. Nek sing iku teng Blarat pun kanjeng. Oh. Dadi Rewang. Oh, dados. Namung Rewang. Rewang wonten Kraton Solo lajeng dipindahke teng Pleret. Nggih, teng niku Tilas Negara. Tilas Negara, nggih. Nggih. Nek sing pun nate sok mriki, mamah mriki. Nggih, Pak Le kula Kula tak nyuwun seratane simbah niki mawon sakit mboten kek mangke kula ngoten nek anu kula remen le tulisan Jawa niki lho nggih iki kula nggih di artake mboten nggih napa niku kula dicak nulis Pak nggih mboten anu mawon jenengan. Nggih, napa nggih di anu mawon napa? Mboten sah diserat. Mpun jenengan sampaikan mawon napa artine? Heh. Nggih. Heh menika badan. Nggih. No napas. Nggih. Calesan. Nggih. Ro rikma. Nggih. Ko telingan. Nggih. Do daging. Nggih. To asta. Nggih. So suku. Nggih. Wo padaran. Nggih. Lo lati. Lati. Po pahang. Nggih. Do Dodo. Nggih. Jo ngedanggut. Nggih. Yo air seni. Nggih. Nyo nyata jujur ikhlas. Nggih. Nyo nyata jujur ikhlas. Nggih. Ma niku soto. Nggih. Go leher. Nggih. Bo dudu ang bokong. Nggih. To niku batuk. Batuk. Ngo niku sampun jumeneng. Ngo niku sampun jumeneng. Nggih. Dadi niki cek baik kula bayi riyen. Hmm. Kedunungan kaya ngaten iki. Cek kula bayi cek dilahirke niku gedungan niki gedungan napas. Napas. Nggih kok komplek niki. Nggih. Sedanten niku. Nggih. Kuping, suku, bokong menika enten repet nggih. Pun wonten nggih. Nggih wujud bayi lak pun komplek ta. Nggih. Nggih wonten daginge wonten bulune nggih ta. Nggih. Wonten air senene wonten nggih suku wonten tangan enten dada enten. Napasing jantan. Nah, niki nak jarang mengetahui iki apa neng niki cek kulo cek bayi atau tak apa. Nah, badan terus dikai napas, terus dikai rame, dikai rambut, mesti antara rambut itu bayi. Yeah. Nah, terus dikai kuping, dikai daging, dikai tangan, dikai suku, dikai weteng. Nah, niki apa bayi? Yeah, niku. Niki artinya cek bayi biar. Nggih, ngoten. Ora caraka dadosa wala. Padha jayane monggo padha ngono. Lah carane yuswa panjang niku nek simbah napa? Niku menika sabar nrimo ngalah makalah anget kali eling lan waspada. Bajuan iku niku anten wong gantung sampeyan mawon mangke pun rampungan ngakek layar. Bukan melu rubung-rubung. Bukan melu rubung-rubung. Saya juga ingin uang padu. Terus ben kena rampung baik, kena
diceloke ya marah nek ora ngurusi cek wong ya niku ora tentrem. Tentrem ya. Nggih. Engke enten wong Depati ora sadi santen wong urusane dhewe. Ngoten niku nggih, Mbak. Nggih, kepen pindune ora duwe utang. Nek geleme nek ana wong enake ya nyuwun sak ikhlase. Lho niku. Nang utang gula beli pikiran pak, dia nanti yang duit. Yeah. Ini ku. Lalu beteng pak ku, kena mangan seananya orang anak-anak ke. Seanane. Okay, sebab pangan tu orang uripi menguati. Orang uripi naik namun menguati. Nanti beteng. Lepas nampung mati kita yang apa-apa ke waras naik uripi. Nggih nggih. Sing kula sanjang niku, Pak. Nggih nggih. Nggih matur nuwun sangat niki pun diparingi. Nggih. Anu ilmu nek disenani meneng wae ora usah dirungokke meneng mangan. Jadi iki mboten kisan jero. Nggih. Ning nek mboten keisi teng jero. Nggih nek wangsane ra isi Pak jero. Nggih. Ning nek mboten di rungokke ono rame-rame niki mboten dirungokke bebas. Nggih. Omong apa jawab? Ora lali. Nggih. Lah niku sik maringi resep ngoten niku sinten, Bapak? Nggih, Bapak. Nggih, nggih. Bapak kula niku ya ora sekolah mung kalat ya. Nggih, nggih. Nggih, matur nuwun nggih, Mbah, kula pendhetke sawung nggih, Mbah. Nggih. Anu Pak, nggih. Mareng mundhut sak paringe, Pak, nggih. Setelah lama ngobrol, akhirnya saya membeli tulisan Jawa Honocoroko dari Mbah Mangun Gimin ini. Kemudian sekaligus sebagai kenangan, saya minta Mbah Mangun Gimin untuk menuliskan nama dan asalnya di lembar lukisan yang dia bikin. Selama ngobrol asik, saya juga minta Mbah Mangun Gimin untuk duduknya itu di kursi gitu. Tapi beliau enggak mau, tetap lebih nyaman ndoprok di lantai ya. Sehingga saya mohon maaf teman-teman apabila kok kayaknya saya di atas dan simbahnya ini di bawah. Ini karena saya sudah meminta simbah untuk duduk di atas, enggak mau. Sebaliknya kalau saya lingguh di bawah lesian itu saya kesulitan karena saya tuh kegemukan ya, sehingga ya tidak ada maksud untuk merendahkan simbah ini gitu. Nggih, matur nuwun Mbah mun paringi. Lah niku kula nyuwun setunggal mawon, kajenge napa? Kajenge niki kesebar teng tiang sanes kula. Oh, mantan. Oh, keikhlasan sih, Mbah. Nggih. Oh, nggih, nggih matur nuwun nggih, Mbah, pun paringi kalih niki. Nggih. Nggih. Lah, pun nate mampir teng ngene sinten sing cedhak mriki? Pun enten mboten? Mereka yang anu sing omah sugih kayu dicantel-cantelkan apa? Oh, sing pojokan mriku. Nggih. Oh, nika tiyang Yogya to rene. Nggih. Tumbas pula sembeng, tengah jangan tertukar nen semileh ni lah yang tidak malah jaring tekong. Oh, nen ini buat nak sepuluh dol Mbah. Pulang ke kenangan pon nate kepanggil Mbah Mangun. Ngeten. Geh, geh, matur nuwun. Assalamualaikum salam. Geh. Asatu ana Muhammad Rasulullah orang Pangeran kang jenembah kalaman sak benere kang bakal jane mesti anane kang mamang tetep bae bapak to lulus ing tengkalan jaga ngipun keluarga nggih serolah sadolah te paturan iki dorah ramah mamah dorah ya ora suwe sira ya iku waras lulus ke sana rasane dalam ora ana mungkin nemu punika berkahe iki kudu angin-angin kang ngajak kena berkembang ke pusat bumi ke Solo wong jalur batu pisono tata piyono samet sama kesana lulus penyelidikan bapak sak putra keluarga sedaya asih kesana iki sak dina kejabar to kejabar te pancal selwa selwa
begini begini banyak begini mesti biasanya orang malah yang itu bapak bang bujo rendah wanten yang bumi alam sedaya nur zaman langgengang sak kita lulus binuripun. Demikian sedulur-sedulur obrolan saya dengan Mbah Mangun Kimin, pembuat lukisan wayang yang menjajakan keliling dari desa ke desa. Sebelum pulang, Mbah Mangun Kimin sempat mendoakan saya sekeluarga agar senantiasa penuh berkah begitu. Sebaliknya, sebelum Mbah Mangun Kimin pamit, saya juga mendoakan agar simbah ini senantiasa sehat dan dapat terus melukis dan berjualan keliling. Sehat selalu nggih Mbah, Gusti tansah paring berkah.